Wis titiwancine kaya ngapa bintang tamune diunggahke nok. Yuk kaya ngapa? Ah disuwun munggah panggung. Yuk dadekno Mas rampat. Yuk dados. Wilujeng dalu Mas Lentem. Nggih, jeng dalu. Pripun tersih sehat? Alhamdulillah saking pangestune sampeyan kula sehat wal afiat saged panggih kalih sederek-sederek wonten datar Kutuk Rejo mriki. Disinilah yang patut untuk kita syukuri. Alhamdulillah. Mergo kesehatan ki mujudke probio sing paling larang. Nggih, mensana incorpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Betul. Dadi cethan iki sehat lahir lan batine. Lah panjenengan pripun kabaripun? Alhamdulillah ya tetap semangat sehat. Semangat sehat lahir batin sehingga bisa menghibur warga masyarakat datar rak ngoten to. Ya. Dadi nyenengke wong akeh jenengan nggih angsal amal kesaenan. Nyenengke wong akeh ki ya berangane wong ibadah. Nggih. Dadi kaya segenap panitia sing mapan ana ing datar mligine ketua panitia sak anggotane uga warga masyarakat kang dipayungi dening Bapak Kades Kutuk Rejo ki ya ngibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Nggih. Uga bakul-bakul kaki lima ku ya iso golek rejeki. UMKM berjalan. Betul. Candange para yai, para ustad menika rak nggih kulo makrufin sedekah. Heeh. Sapa wonge sing gawe senenge liyan, gawe senenge wong akeh termasuk sedekah niku cadangane swarga. Betul. Sing ngomong sapa? Kok sing ngomong sapa kuwi lho, para yai, para guru-guruku kuwi nek ngomong lho, kulo makrufin sedekatin. Sok sapa sing nyenengke wong akeh kuwi termasuk sedekah. Lah kuwi wong sedekah cadangane swarga. Dadi aja meneh kok nyenengke wong akeh. Nyenengke wong siji wae ya perangane wong ibadah tur cadungane janah. Tuladane kaya wong suami istri. Seorang istri bila mana menyenangkan suaminya, suami itu cadungane swarga. Swarga. Dadi nek wong nyenengke wong liyane kuwi termasuk
mlebu swarga, cadangane swarga. Sing ngomong sapa? Dadi wong wedok kuwi lek ora gelem nyenengke wong lanang kuwi tegese pasangane kuwi karo malaikat dilaknat kok ing wayah bengi sing lanang njuk ora dilayani kuwi karo malaikat dilaknat. Nah, lah nuwun sewu Pak Minto. Niku lek suami istri. Ya. Lah sing ten guyangan. Sik to kok iso iki ranahnya ki ranah kulawarga. Keluarga lho iki. Nggih keluarga jarine wong wedok nyenengne wong lanang swarga. Lah ke? Sing ngono ka? Jajeli. Lho, maksudnya kok iso mbok tok nang to, Plik? Lho tapi kan lho wong wedok nyenengke wong lanang to, Mas. Nyeneng. Oh iya. Kuwi tapi beda, urusane beda. Bedane piye? Nek sing ning dina guyangan, kuwi nyenengke wong. Tapi kan mau pamrih ngono lho. Jaluk bayar. Ora ikhlas tulus dengan setulus dadi kuwi ana pamrihe. Dadi lek golek dhuwit kuwi. Lek nulung wong jaluk pamrih, nyenengke wong nganggo pamrih, yang pamrih kuwi neraka. Pak Minto. Nuwun sewu, Ora ikhlas babe. Jenengan dalang ngeten iki nyenengke tiyang kathah, Pak. Ya nyenengke wong akeh. Iya nok menghibur ae. Berarti jenengan nuwun sewu, nuwun pamrih. Nuwun pamrih. Berarti bengi iki umpama wayangan ra bayaran ikhlas ora kan? Lah aku ora dibayar apa ora masalah ning ya rombongan semene iki kan ya perlu dihitungke. Ya perlu dihitung lho Pak Ple. Soale nggawa rombongan akeh perlu bensin nggo mulih, nggo ngisi bensin mobile montore. Berarti Pak Minto neraka. Lho. Sing neraka. Neraka kuwi piye? Lah jare pamrih, nampa pamrih ora ikhlas. Kudune ikhlas, Pak. Sik. Neng kene jenenge pagelaran kuwi kan ana sing nanggap karo sing ditanggap. Waton kabeh wis ijab kabul, sing tegese kabeh ngesahke kuwi wis diarani kuwi ora pamrih. Mergo wis ijab kabul sah saling mengesahkan. Berarti sampean nyuwun berarti. Ora nyuwun. Berarti padha karo guyangan sampean, Pak. Dibayar. Dadi aku mbok anggap padha karo lonte ngono. Kula ora omong lho Pak Minto, kula ora omong lho Pak Minto. Kula ora omong lho. Urusane beda iki. Mbok sampean teklon kula. Alah. Sik saiki balekno balekno. Umpama saiki Pak Minto aku barang ini kan kok yo mesti arep-arep teko panitia. Lah saiki umpama awakmu ngene iki niatmu apa? Nyenengke wong akeh. Menghibur masyarakat. Menghibur masyarakat berarti gawe senenge liyan. Senenge liyan. Umpama engko mulih balik ora dibayari, ora diwene duit, gak apa-apa. Sapa sing ngomong ora apa-apa? Kula ora apa-apa. Tanggapamu umpama kowe 6.000 kurang 150 lekmu mbletik Pak kok kurang 150 kae sapa jajal? Lho, kurang 100 saya mbok urus. Kuwi perkara ini kan jenengan to, Pak. Lah kok Lah nyapa sing 150 sampean nggih udu njiki? berarti sampean pamrih apa ora? Lho, Umpama iki engko gak diwene duit piye? yo piye? Lah jawabanmu kok ora apa-apa. Lho, berarti lah aku yo pamrih. Berarti Lek pamrih piye? nek pamrih yo dosa, neraka. Bareng karo dalange nek no. Iki urusane beda. Nah. Nyenengke wong nggon kaapian, nggon kesaenan. Beda karo sing mbok omongke kuwi mau. Sing penting niate ibadah, apa-apa nek sarwa diniati ibadah kuwi amal kesaenan sing dicatet karo malaikat mlebune juwarga gitu. Iki padha karo anu lho iki. Cemple iki lek muni kaya ngono ki awake dhewe iki penjual jasa sah sunah. Mergo apa? Wis diniati pancen penjual jasa. Nggih. Sing penting sing nanggap ikhlas, sing ditanggap yo ikhlas kuwi wis sah. Wis termasuk ibadah. Heeh, sing penting kuwi apa-apa kari niate. Ngono ya Mas. Heeh, apa-apa awakmu pengen niat apik ngono wis dicatet amal apik karo malaikat sok bakale mlebu swarga. Dadi muk niati elek kuwi wis enek catetane elek. Ning luwih apik meneh lek sampean iki nggone ndagel iki tanpa pamrih, mbok niati ngibadah ning ngendi wae kowe ora njaluk uang bensin. Ndak njaluk probio kuwi malah luwih jempol meneh. Tapi ngapunten Pak Minto niki wae kula pun panggih kali Pak Digito selaku Bapak Kades Kutorejo, tapi nggih matur nuwun Pak Digito kula sampun panjenengan tambahi tukon bensin. Alhamdulillah. Apa wis diwenehi to? Ngelingne lali. Rumah saku lek menawa matur nuwun diparingi tambahan bensin. Matur nuwun. Ning luar biasa lho Mas. Bapak Kades bagi Toki luar biasa. Selama panjenengan ngesto sebagai kepala desa tanpa kecicir saben tahun mesti ngenekke wayang. Alhamdulillah. Kepara mau wis paring dawuh pokoke aku sik dadi kepala desa Mbah wis tahun ngarep
iki sik duwe wektu 2 kali nanggap wayang lho. Oh, hebat, tepuk tangan kagem Bapak Sugito. Nah, luar biasa. Tapi kula nggih remen kok Pak Minto. Kula kali Mbak Pak D Sugito niku luar biasa. Piye? Luwe-luwe mapan wonten dusun datar jan istimewa. Istimewanya piye Plek? Omongne karo masyarakate. Dusune datar, Heeh. dalan mburi gak datar belas. Sawah Plek. Cemple iki ngene iki lho senengku kok gak seneng aku gak suka. Mburi iki sawahnya kok iso Sawah mangklekmu kuwi lha sing ditutup cacah. Mas dalane jemek. Mburi. Ya kuwi dalan sawah. Tapi mboten napa-napa. Programe durung teko kono. Lah nggih, program itu dalam desa itu harus ditata. Ora apa-apa dalan ning jero pinggir sawah kene Terus jemek. ora penting kena dalane sajak akhirat saknya. lurus. Ngomonganmu iso tekan akhirat bareng. Lah iya to, ora apa-apa dalane donya jemek. Jemek. Wayah udan jemek ora masalah. Sing penting dalane Sik, ngono akhirat. aku tak tekok. Kowe jemek karo garing pilih pundi? Lho, Wow. Lho, Ayo tak tekoni. aku kok gak roh. iki berat nih iki. Ayo. Lek pancen kowe dagelan cerdas, Nggih. jemek karo garing pilih ndi? Penak garing, Pak. Heh? Penak garing. Kok penak garing? Garing awak dhewe mlaku lunyu, iku lurus lah. Garing iki mesti ndek banyu. Kowe demen ndek banyu. Lah berarti nyune pripun, Pak? Ya sing jemek. Oh, beda kali kula berarti. Heeh. Lek kula maune garing sik terus dijemeki. Nyapone. Sawah pengaliran iki lho, pengaliran. Iya. Heeh. Banyu iku kudu ditata. Wah, ora ngerti kowe iki. Awakmu kok ngerti perairan lho kok Lho, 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 lho. ngomongne banyu karo. Ketua panitia Bapak Mudianto wis paring dawuh, Mas Cemple nuwun sewu Mas niki mengke gitu wayangan benjing digelar seminggu wonten ping 4. Alhamdulillah. Setuju? Masyarakat setuju seminggu ping 4? Gak demen. Lah nyapa? Sebabnya nyapa? Urunan. Lambemu kuwi kok yo. Iki pokoke ning kene niate ibadah Nah, iso seduluran saiki karo warga masyarakat. Sing kene. penting apa sing dadi niat hajate warga masyarakat Datar Putukrejo Nggih. diijabah dening Allah taala. Amin. Nanggape wayang sebabe apa? Pakeliran utawa kesenian wayang, pagelaran wayang iso dileboni apa wae. Iki Contoh. lakone gambarno apik, gambarno elek, enek campur sarine, enek karawitane, enek dagelane, dangdutan yo oke, solawatan yo oke. Berarti sampean ngerti ning gone pewayangan iki roh. Roh apa? Sanjerone pewayangan kesenian wayang sampean ngerti. Loh ngerti ben dino awur karo Pak Dalang kok. Sampean ngerti apa sebabnya kok sing nyekel wayang jenenge dalang. Dalang kuwi ora yo ngudal-ngudal piwulang. Dalang kuwi Ngudal piwulang. Dadi piwulang apik engko dicontoh piwulang sing elek aja nganti ditiru. Nah, kuwi lho rungokno Padha kuwi. karo Pak Ustad kae ngamale. Dadi ngelingno apik karo elek. sebabnya nyapa dalang kok gawe blangkon. Blangkon, blang-bleng ra enek sing ngangkon kaya panjak mlebu ning pawon dhewe golek mangan. Uduk salah. Terus Lah apa? Dalang sebabnya nyapa kok gawe blangkon. Sebabe apa? Lelek gawe helm gitu kang ojek. Wis rekalan awakmu lek Oh, ngono kuwi. bocah nyeten wong. Rekalan nek ngono kuwi awakmu. Kuwi ora srekalan nyoto lho Mas. Dalang nyapa kok nyekelit keris. Nyengkelit keris sebabe kuwi yo ngelingno awak dhewe sebagai masyarakat utawa adat Jawa tetep kudu nganggo kuwi keris. Kok piye? Keris. Sebabnya nyapa dalang nyekelit keris. Yo kanggo pusakane lho. Salah. Sebabe apa? Lelek nyekelit arit berarti Pak Gito arep budal golek tebon. Waduh. Nah, coba saiki menghibur warga masyarakat ben dikancani karo Mbak Punjung. Nah, Oke. coba ben ngadeg Mbak Punjung disepoti dhisik Mbak Punjung ben jo menang yo kaya apa? Wes iki Mbak Punjung pekarmane Mas Semple apa pekarmane Mas Rentem? Lah nak Cemple milih sing ndi? Milih sing ndi? Umpama awakmu milih sinden ngene sinden sing piye? Kecilian iki.
sinden pucuk iki ngeleng iki kecilian iki kurang suspek. sakmene kok iki proporsional lho. Cantik body semblohai. Profesional apa? Lah njalukmu sing model piye? Nuwun sewu. Ini pripun Pak sampeyan kecilikan paringi sing pripun niki? Lah ya arep golek sing piye coba? Sampeyan saiki tak takoni Mas. Piye? Sampeyan nuwun sewu Mbak Punjung nggih. Nggih. Sampeyan seorang wanita. Iya. Dadi ya? Seorang laki-laki. Ngateko nduk, ngateko kancan ana Mas Rentem. Seorang laki-laki. Heeh. Saiki tak takon Mas. Sampeyan apa sebabnya wong lanang ku demen karo wong wedok? Ya sebab nyawang dari mata turun ke hati to. Salah. Ya nyawang pasuryane awak dhewe kesengsem saengga awak dhewe tresno, Bukan. jatuh cinta. Bukan. Lah saiki sebab apa wong lanang seneng wong wedok? Sebabnya wong lanang demen karo wong wedok kuwi mempunyai 4 kriteria Mas. Apa wae kuwi kok angel lho iki. 4 kriteria apa wae? Wajah, Wajah, dada, dada, perut, bawah perut. bawah perut. Gah aku nek Sik, ora iki kok sik kudu diurus nek segi penggenaan lho iki. berarti nyawang wong Wajah. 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 Wajah niku nuwun sewu Mas. Niku ibaratkan kota-kota Magetan. Heeh. maksudnya Magetan itu semakin dilihat semakin gregetan. Wajahku ki Mas. Wajah imu tuh kayak sapa to kok ayu rambut. berarti tidak hanya wajah tok terus kedua apa mau? Dada. Dada. Dada itu ibaratkan kota-kota Surabaya. Maksudnya Suka diraba tambah bahaya. Ya. Kuwi. lah sing ketiga Perut. perut Bahwa perut kuwi ibaratkan kota-kota Semarang. apa kuwi? Semakin mendekati daerah yang terlarang. Lah Oh, bawah ya. perut Bawah perut itu sing nganu kuwi Sidoarjo Mas. kok situ Kok Sidoarjo? Niku sing terkenal lumpur lapindo. maksudnya Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendo. kuwi nak wong wedok le Hah? nak wong lanang enek dhewe kaya Pak Minto ngene iki Gorontalo Apa? gurung diapa-apakne wis telo Ya ora Pak Minto apa tok. Mbak Gito. ora kono sik kuat kok sik ngene jamune Lah wong sambutan Mas karo ngene tok, Bro. Aku lek sing ngomong perkara dagelan apa patek tanggep. lah pripun to Ya wong koclok kaya dadakno. lho ini ilmu lho Pak Ha cara kowe wedok kowe muni ngono ki tenan, tak syarat kowe. Sek, Tak keloni ben bisa terbukti. Sik Mas Dem tak urus. Nuwun sewu Pak Minto. Jenenge Ah. kok ngandani dagelan kucluk. Lho. Dagelan ki artine apa? Dagelan. Ah. Da kuwi dari gel kuwi gelem. Lan kuwi golek penghasilan dari saya ini penghasilan Kuwi berpenghasilan. mbok tegesi kirata basa. Dagelan ki cara pesemone ki ora mateng, ora entah. berarti kemelampu Kemelampu. malah enak di rumah. Dadi ya ora waras ya ora gendeng. Loh, nuwun sewu lek dagelan kan nek kancane jak omong-omongan. Lah sampean dalang. Ngomong dhewe ket sore. Sawur-sawur dhewe. guyu-guyu dhewe Guyu-guyu dhewe. nesu-nesu dhewe Terus aku mbok anggap sampean yo kuwi termasuk pedhot tak kelono Pak Purnomo sakniki apa piye wong ki lek terus wong pedhot, wong sing stres, wong sing ndak waras kuwi digawa nyandi. ya digawe ning rumah sakit Rumah sakit ngendi? rumah sakit jiwa Jiwa. Ngendi? Malang. Wis ping pira rono? Aku rong tahu kok. Rong taun sendem. awak dhewe ping pindho lho ning kono Sopo ngomong? Gua kowe tok aku gak kok. lha ping pindho mriko Kowe ping pira? pindho Ya wis. Lho, Rasakno dhewe lek sapa rono ki piye oh, ngono. maksudnya tilik lho Pak Oh tilik. tilik lah sampean jajal napa pripun? Dak. Ya ben enek lurah pakai serjo sapa rumah sakit jiwa. Kaya ngono dadi lurah barang lho Pak, Pak sampean. lah jenengan napa nanti mriko Hah? kok ngertos malah Ngeterke wargane. wah mboten mlebu jenengan Ndak mlebu aku. Masa ngeterke Aku mboten mlebu kuwatir kunangan dagelan dianggap aku wong stres. Endo. kok iso lunyu lho lambene Pak Ayo coba saiki nembang sing apik. Ditebakke neng podang kuning. Nah, jangkep sak bawane. Nggih. wah bareng tak sawang kok kene cemple karo Mbak Kuncung kuwi Piye, piye, jan piye? Piye Mas? masalah sing wedok kaya Betari Kumoratih sing lanang kaya Betari Betara Kala Kalau jono. Bedoro kala mangklekmu. Jajal kowe, jajal. memaku karo Mlaku. Dlingi. Ah, Mbak Dia, Dalam Mas Cempleng. ngeterne mbae sontek ta? lambemu kene Apa ngono? kene paribasan disawang teko ngarep wis ketok pasangan terasi lho. Heeh. Serasi. Nah Kowe madhep. Serasi. Wong lek modele nuwun sewu lho Pak Minto. Heeh. Lah wong cilik klambine ijo, disawang kowe kok kaya kacang lanjaran lho.
Tapi kan iki kecil-kecil cabai rawit dia seperti mesin jahit. Timbangannya sampean lemu wing namu kayak aku wis titen. Pokoke lek kaya pawakan cempe ya lah cilik. Cilik. Iku ketoke pawakane wetenge rada blenduk, manggone ijo kaya semangka bosok. Tapi ra apa-apa. Piye? Jare Pak Minto kan cilik, nanti diperbesar ya. Nanti diperbesar Nek kaya aku umpama aku karo dia, cilik padha cilik ngene anak-anak somben lentir-lentir. Anak-anak apa anak-anak betul aku wae lho. Cilik padha cilik. Lha umpama penak lemu karo lemu duwe anak kaya bal dadi lek ngomong ngongkon le tekono rokok tanduk deyel Langsung ngono. tapi kan ringan kene. ringan piye Umpama lunga umroh apa ning ndi? Ning luar negeri numpak pesawat. Bayar tiket mung siji. Nanya apa? Lah kan nek ngebot-ngeboti. Nek dilebokno koper Lah sampean. bayar tiket. aku bawa aku iki double 5 numpak pesawat tak ladeni tak bayar tetepan Mbadok kan nunut wong duwe gawe lho. Wende iki awan-awan mekar nek 5 moro kabeh ngono. cangkemmu ngomong apa Lepit Pak. cangkemmu sing penak lelek ngomong le Guyon, Pak. guyon ya guyon iki dhuwur pentas kok iso aku mbadok nunut wong duwe gawe cangkemmu lak ngomong diatur Guyon, Pak. kowe ayo neswo Aku gak emang. guyon ya guyon Mas iki panggung ning atas pentas Mas Asale aku wani ye ayo ngomong lah wani Mas, jotos Mas. Ayo Mas. Kesuwen Mas, Mas. Ora ndang-ndang. Rumah sama aku gak wani apa ya? Rumah sama aku gak wani. Awakmu nek wani karo aku. Kok Nek ora perlu awakmu dhewe. sik Mas Ngomong karo mbokmu sing dicicik kae. Hop tak omongi ning dindio lek nyandak tali goci iki sing dicandak iki ngangkat lah kowe kok malah ngangkat dhewe Apa ngomong? Lho, kene ta. Lho, kowe tak rumangsane awakmu wani. yo alah Rumah samu peh aku cilik lu gak wani karo awakmu. mesakne lho ngene iki arepe dipegat bojone lho wong iki Pegat piye to? Ayo, Bro. Lah piye to? kok Ya, kaya ngapa? Nganggo bawa dhisik. Pak Minto Nah, dilan Pak Minto wong kok iso enteng enteng Ringan kok. ringan ndek opo bengi ndak ngene to Mas sampean. sale mambi mercontrok ora tor iya, semerawut karo mercon. Lah nggih. Pak Minto sampai sariawan ning umat gak omong belas Iki malah genten aku sing sariawan jero tenan. Ya, Mangga. kaya ngapa? monggo Mbak lagune Mbak kacu kuning Podang kuning. Podang Mas. kuning. Podang kuning. lah yo podange dikek Wis kacu lemu badoke nunut ning tanggapan. Kosan. padha kono yo no Lah sampean ki ora mbadok tok lho sing nunut ki. aku sak turuku barang wong aku tunawisma Ora turu tok. Nyapa? Ngising barang ya nunut ning mahkota. Isu-isu ki telepon bojoku wong isu-isu sik jam 5:30 to. Aku ki sik kelon-kelon to. Heeh, lah ngono ki ditelepon. Mas nang omah apa ora? Batinku ki lak arep ngeteri rezeki apa piye? Iya. Jebule nunut ngising. Oh alah. lambene gila WC nunut kono jare arep bayari pesawat wong 15. lho tapi kan yang pasar malam kudu munyer tok Ya, kaya ngapa? Bawane diaturke. monggo Mbak Nadyan wujud temo. Sing ngongkon awakmu bawa sapa? Lah sinten? Sinden sing takon bawa. kowe iki ro ora Oke, Kak Ble. Aku nyoneh Nek iki tenan aku Pak Ble. ora nek sing ngongkon kok telandakan Tangane padha. Kaya ngapa diawiti saka Mbak Punjung? Mangga. Nadyan wujud temong paksi jan suarane enak ilate ngepang Mbok kira kadal ngono apa piye? Allah. halus manis termrak ati Piye? Tekku piye suarane? Suarane ketok lempuk.
biasa. Titikane sinden ki anggere suarane empuk ki sangka anggere ki bunder kuwi suarane mesti empuk. Lah iki yo mboten bunder tapi yo empuk. Lah mboke cemple niku mboten bunder blas. Suarane yo masalah. Mbakku dia penyanyi ya, Tre. Penyanyi apa? Anu elektron. Tas munggah penonton do sorak lho Mas, masamu. Mergo seneng ya Mas. Saking apik. Apik apa? Saking penampilane gemebyar. Kecemplung genjot lho, dungkel lho. Yo Lanjut. Nanu Golek isi podang jenar Ipo bunga Atimu sebab apa wong ayu? Sebab ketemu kalian jenengan Mas. Padha kaya sing tak rasakne. Kowe lak yo seneng to diajeng ketemu karo pun kakang rek yo seneng kowe. Apes sih ketemu orang sampeyan apes. Iki padha karo Marsha and the Bear. The Bear. Ora apa-apa. Aku yo ora apa-apa. Ora masalah lah. Nyanding bisa tadi Suaramu enak diajeng. Tombo Bagus. Dibantu Mbak Mita karo Mbak Luki Naswa. Yuk digarap akustikan podang kuning dados. Awan ning omah wis ora Catur Pak Poyanto. sendikan kula luar biasa. Nggih. Podang kuning digarap rong versi. Nggih, dasare sindene kanoman-kanoman katon cantik-cantik disawang nggih. Katon penak. Nggo nyenyek rasa ki pancen ya kudu kaya mengkene iki. Nggih, ngapunten niki kula nggih beto kanca pesinden. Pesinden, Pak. Nggih, Nah, iki pamungkutanipun anak tadi. wedok Mbak Proborini. Murep ora? Diam. Lambini. Sugeng dalu Pak De. Wilujeng dalu, Nduk. Nggih, ya ampun, masyarakat datar kados ngeten antusiasnya melihat pagelaran wayang kulit panjenengan. Sami seneng seni, ngoten nggih Pak De, penikmat seni yang sangat luar biasa. Hangestreni sedekah bumi nggih. Sedekah bumi. Sedekah bumi masyarakat datar. Sampeyan rene karo sapa, Nak? Kula kula nggih enten niki slendem, enten cemple, enten kembaran kula sing pasti. Apa melok to, Mbak? Duh, melok nandi-nandi kan selalu Berdua? sama saya berdua. Kembar karo kaya sampean ngene iki. Kembar iya lho, aku sanggulan jarian kebayaan maca ayu padha lho Pak Enak Nika. pun saya saiki. Lah niki kok mboten nganu, mboten ketinggal ndi? Lah biasane kan ketut aku. Teng wingi sampean terus. Iya golek ana. Mboten enten nih.
Ngendi lho, Mbak? Ora Monggo kembarane Mbak Probo Ora dijak. minggah wonten panggung mboten Lah nenten. ya mbok ya dijak munggah ning endi bocah lah, iki? nggih, niki lho. Kula pun munggah to Pak Den iki wau kan biasane jenengan semerapi ambak to. Heeh. Biasane lek aku munggah mburiku ku mesti ana kembaran kula. Lah ya kok bengi iki ndak ketok ning endi? Ya ampun Tapi kok kan digolek, riase- kok dibantu. Riase wajahe nggih kaya jenengan to, Ya, sak dedeke to. Iya. Mosok. Kok jenenge kembar kok mbok dibantu digoleki. Anu le, nganu telokno kembarane Mbak Probo le. Si nomo matane PC to. Tem. Hah? Mosok Mbak Probo iso nggawa batang. Hei, Nyapa to? sampean golek sapa? Kembarane Mbak Probo, dulure. Aku kok aki. Lah kok sampeyan gedhe nih kok digoleki ning. Menika lho Pak De. Heeh. Kembaran kula ten pundi-pundi niku mesti kalih Ah iya. kula. Le sampean gawe kebayak ngono ketok le semu ketok le manis. Barang kembaramu ngangge bayak ngono terus ana aksesoris sing ngono kok kaya angkluk nangka. Ampun ngoten lho Pak De. Lho wong dandane niku nggih sami-sami kula sanggulan. Umume nek kembaran pira pindhone jambe siniger biak ngono kae. Lah iki ora ya jambe siniger to, Mas? Jambe siniger apa? Lah sing siji kan jambe apik. Lah sing siji. Jambe bosok. Kono aja kaya ngono aja lancang ya. Siap-siap, lho. Wong padha-padha dandane kaya ngene kembar kelambi jarike sak sanggule wajahe barang Iki lho iso. cemplit ra. Omong ono dalangi. Apa? Nek aku bintang tamu omong ono. Bintang tamu. Sik to, bintang tamu mau kan enek bannere, enek pamflete ning pinggir dalan. Perapatan nenek banner. Bintang Pagelaran wayang kulit Kim Minto Darsono. mesti enek fotone Slentem, enek fotone Cemple, enek Fotoku. fotone Mbak Probo, enek fotone Pak Minto. Aku yo enek ngono lho. Neng ndi? Di Cagak telepon. Cilik tapi Tulisane menerima sedot WC. ngono Ah, kaya iya. umum oleh Ngono bintang kok le tamu. Nah, tapi kan enek fotone. Fotone. ya apa? foto tapi kok nang nggone cilik-cilikan Wilujeng kok iso. dalu macangi. Nggih, wilujeng dalu. Bu, alhamdulillah saged pepanggihan malih wonten ing dusun Datar Desa Putuk Rejo, Heeh. Loceret Kabupaten Nganjuk. Ya. Luar biasa antusias warga masyarakat mriki. Begitu aku metu langsung Piye? kabeh moro. Njaluk foto. Foto. Ora, Kenalan. ora. Nyapa? Pengen ngantemi aku. Terus wajahmu Saking dimotos. senenge lho Mbak Gemes masyarakat senenge. nuwun sewu lho Pak De. Heeh. Kula niku napa sih kok kowar-kowar lek niki kembaran kula. Ibarate tokoh pewayangan menika kula Sri Kandi. Menika Mustaka Weni. Ngoten lho. Sri Kandi Ndak kalian- Mustaka Raja. Kuwi nek pewayangan. Pewayangan. Apa enek cerita liyane sing iso diibaratkan? Sinetron cara wong saiki. Heeh. Aku bawang merah. Bawang merah, Bawang putih. bawang putih, Bawang. Mas. Wah kayunen. Kuwi cara sinetron. Umpama film laga. Film laga legenda. legenda paling tidak. Ya paling gak kan aku Dayang Sumbi. Aku. Tumang. Wah, apik nek iki setuju aku. Sip. Pak. Tumang niku rol, Pak. Loh, rol penting lakon lho, pemain lakon penting tanpa adanya tumang lakon Sangkuriang tidak akan Tidak terjadi. akan Nah. jalan. Jadi harus Tidak berjalan. berbangga. Awak Saya iki, Pak, berkesinambungan. Sae. Peran utama Umpama peran omong-omongan karo Dayang Sumbi. umpamane. Ayo. Upama aku ya. Kamu Dayang Sumbi terus nyeluk tumang. Tumang. Aku nyaur iki. Semaur. Iya. Lah nyaur iki balik kono. Umpama Tumang. terus Aku nih. tumang semaur. Apik lho, Mbak. Kuwi rung tau dicokot. Kok nesuinya Apa enek lakon kok tapi kan peran penting malah Justru ana kiri lho, Mbak. Apik sampean kok aja ngawur. ngapi enek kiri. Lek ngantek ora nek kerike ora bakal dadi mergo apa? Iki penting. Sing mangan tur-aturane juragan iki ya Pakde Sugito mboten ngersakaken. Ya gue apa lek kor kowe? Lah jare kira apik rumangsaku. Paling gak iki ditimbali rene iki ngibur masyarakat. Datar nembang-nembang kono. Nek aku mau wis joget. Nun slendrone Mas Dar. Iki kanggo masyarakat kene apa jenenge sedekah bumi lho ya. Ono bersih aja dusun. sampe aja ngisi-nisini lho ya. nganti iki nyuwun laras slendro mongko kembaramu
ora iso nyuwara titenono. Nggih. Caket. Sapa ra? Mas Darko Bes. Daryanto. Iya Daryanto. Ya toh. Keliru Darko Bes. Sugeng dalu Copong mesti. Pucung. Lah yo Pucung. aja copong. Iki kok mesti kok mbreset cangkemmu iki lha apa sih, he? Sini aku es Ora lha iki aku iki pocong maksudnya pocong pangananku nek pocong. Nek copong kuwi desa sebelah kono. Copong iki sing iso miber ki lho. Capung. Oh, capung iki sing kemampul kae. Kuwi apung. Apung. Bodoh men to. Ngapung niku desa. Desa ndi? Plumpung ki sing ambune ra enak iki lho. Apa? Lecong. Oh, aduh. Apa yene kok tekan dindi. Aduh. Lah ya. Sugeng dalu penontone mesem guyu ditanggapno wayang donga bareng marang Gusti tak dongakno penontone panjang yuswa. Amin. Jajal kuwi kembarane Sora. Sampeyan ora? Ayo. Apa makune? Kembang copong. Weh. Dumateng sedayanipun sampun nonton wayang ki mintolak dalu niki mugi-mugi sedaya kebak ing berkah. Iso Iki lho sing rapi nak. poconge Sing rapi nak ki ning kene iki ki mintolak iki. Ki minta ing karepku ngono tapi poconge pangananku to Mas. Ya ampun. Berarti iso dilair ning alam Marco Polo ya. Marcopodo. Ayo Marcopodo. Marcopodo. Iso nembak kaya ngono ki, kaya kembaran. Yo iso to. Bapak Ibu. Iya. Nyiliti. Sik, kok gak penak dirungokne kuwi lho kata-katamu kuwi lho. Kok ora penak piye to? Ora penak blas jenengmu. Bapak Ibu mah wis penak. Lah iya Bener. nyiliti iku jenengku. Jeneng kok gak penak kuwi lho. Lah yo liti nek wedok iki diceluk nyi to. Oh iya. Jadi nyiliti. Nyiliti sapa? Ya nyiliti Pak. Kita. Terus Asli saka Tuban. Gandes luwes merahati. Kula niki kendakane Pak Sugit. Pak Sugito kok doyan arep dirimu. Jaman jarang dirahapane. jaman sering dolan ning guyangan iki ora tau mulih. Sik, awakmu kok sok ngarani Pak Sugito zaman sering dolan ning Aku ning kono kan bakulan maksudnya Mas. Bakul Ora apa kok kan? pikiranmu negatif ki lho. Mesti bakul apa? Bakul kroto. Kroto iya apa? Kroto ya pakan manuk. Manuk sapa? Ya manuke Pak De Sugito to. Maksudnya iki manuk-manuk ocean, Oh, manuk gitu, ocean. manuk liya-liyane kok iso Dadi iki apa Mbak Proborini? Sambel kemangi Wah, mawon. sambel kemangi. Yuk. Kayak apa? Sambel kemangi made in Proborini karo nyiliti dados. enak jangan asem kesol. Ya ora dawa. Biasa saking kecute kesol. Oh iya, nak wong wedok biasa kan wis umume. Lah iki apa? Lah iki Awakmu kan istimewa. Istimewa. Istimewa kuwi piye? Wanita istimewa piye? Ya nek doke to Mas. Padakne sego goreng. Sik to. Iya. Mu iki lho piye? Ya apa? Kok kotak? Iki mau budal yo kenceng lho Mas. Lah terus kok iso kaya ngene? Lah aku ngenteni lungguh ning pinggir jajet akhirnya leder separuh. Anu kowe elastis kok Mas. Mbok karet. Kok leder kowe. Tanjane Sambel kemangi dados. Aku nerima
Nggih sambal kemangi. Sambal kemangi. Sak yahono sak yahene panggah le kepenak. Nggih. Napa melih digarap kalian kadang-kadang niki Ah. bolo-bolo dhewe. SGI Iya. tenan. Apa wi? SGI ya. SGI, SGI. Sekar Gadung Indonesia. Indonesia iki remenane piantun datar iki pokoke anggere wis SGI muni, wah langsung geger. Langsung seneng. Gekok geger. Apa nek MC wis Piye? ngadeg ayu. Jangan salah kuwi jargone. Pinter, Mas. Jargone MC lho. Gombes iki pancen. Gembos. Gembos. Kuwi ciri khas. Ciri Harus khas. punya ciri khas sendiri. Tapi apa nopo ya iso nyanyi presiden-presiden? Sapa to? Sampean. Lho lah nek iki kabeh iki lah ya murid-muridku to. Lah murid-muridmu lho penak-penak le nembang le Urutane struktur organisasi SGI iki lho. Pak Minto, terus aku, heeh. Bu Srini. Kowe iki sebagai apa? Kudune kan Pak Minto. Bu Srini. lagi dirimu paling gak Ora iso. lah piye to Kudu aku sik. Nek bar Pak Minto Bu Srini. heeh Dadet duwe adik neh. Oh, dadi urutane aku, Kula awakmu. Liti. nembe Bu Srini. Oh, termasuk mbok nom awakmu. Jek to Pak, dene aku kan gak resiko to. Kok iso gak resiko? Aku kan wis steril to. modelmu kayak kucing Iya. Mbok menawi apa gitu? Ade Sugito, perangkat-perangkat desa. kersa minggah wonten panggung Segenap panitia mbok menawa kersa. Jare mau minggah. rasan-rasan Apa? perangkat aku jane pengen munggah, pengen nyawer perangkat-perangkat iki lho. Waduh. kuwi jare sapa kuwi jare sapa Jare sopir-sopir lah. Sak tembang meneh no. Sak tembang meneh. Coba kaya apa? Iki tembange kepenak, Prap. sing lepas saka gamelan. Nggih. Mbak Proborini ben dibantu karo anak wedok Hani Kusuma. Ayo, tembange apa? Pekaraman penjenengan katur warga masyarakat datar Petuk Rejo. Nggih. Lo ceret nganjuk. Ya, kaya ngapa? Aku tak nyuwun ayang-ayang langsung dados Mas kanggo kanca-kanca Karang Taruna ing dusun datar Petuk Rejo. Yuk, dados. Bersama Sekar Gadung Indonesia. Padang rasane Wes diaturke tembang. Nggih, Pak De. Anyang-anyangen. ayang-ayang Oh, ngerti ku anyang-anyangen. Ayang-ayang tok, Pak. Ya, ya ora nganggo tok ya ayang-ayang Iya. alhamdulillah dados anu sing nom nggih seneng sing sepuh nggih remer Jajal garingan kuwi nyilit iki lek ayang-ayangke piye coba? Lha repi senengane piantun ngene. Duh, tek kudawa, tek mudawa. Ki apa to ya? masalah Saya rambutan. masalah tak sawang-sawang kok kaduan kok malah kaya pentol beranak iki opo Oh, ya iki. kok kedadian saka Tak sawang kaya ngene iki besok bakal ana desa Putuk Rejo. sik to iki puthukane mung siji kok iso dadi rejo Loh, ora ngerti. Iki kan peta buta. Peta buta, Mas. oh iki berarti peta Lho piye to iki sering Maksudnya peta buta maksudmu apa? iki sing sering disilih karo Pak Camat, Pak Sukirno. global kae peta Pak Sukirno tersesat ning Nganjuk, mesti nyilih iki, Mas. Kok iso kok iso? Iki. oh iya Sebelah kene iki. Kene iki apa? Padang-padang iki. Padang. Alun-alun Nganjuk iki. Iki Lagi rada apa? Rene iki. Rada rene. Iki akeh anu gede-gede iki apa? Ya, ngerti. apa? Iki terminal Anjuk Ladang. Nganjuk iki. Ajo ladang. rada rowene Nah, terus iki pas iki. lah peteng-petengan iki apa iki Peteng-peteng. Remang-remang gitu. Remang-remang, oh. Kuwi guyangan to nek iki. Tung tak tong. Rodok teles sih mau.
ditata. Sutradarane sapa disiarke dhisik. Piye iki? Dapukane apa? Siap. Selamat malam. Selamat menyaksikan. Apa Mas? Apa Mas? Apa? Jajal mercon aku. Piye? Urung wayahe to. Urung. Selamat malam. Selamat berjumpa bersama pagelaran Lodrok Sekar Gadung Indonesia yang dipimpin oleh Ki Minto Darsono. Pada malam kali ini akan membawakan cerita Sarep Tambah Kosong. Adapun pemeran Sarep Tambah Oso dipekerjakan saudara Iya, Pak, dikerjakan. dilakukan nyok Diperankan. Kerjakan yo tukang ae iki nek nyiarne. Siaro sing belajar ning Mas Gumbes. Diperankan. Iki ditonton Pak Yat bareng. Jaya Roro. Sarep Tambah Oso diperankan saudara Selendem Tombel. Adapun Londo dipekerjakan oleh Diperankan cangkemmu bolak-balik dipekerjakan. Lah, iya. Tahu nyoni pisan Mbok kono pasti ya. Kon sutradara sing bener. Kene seniman akeh ya wong anjuk senengane lodrok, Iya, iya, Kon Bu. sesuk tak bongor lho ya, Go, Oh, sabar. iso iki lho. Ya Cek, sabar Cek. Allah maksud nganjuk iki lodrok sak pirang-pirang. Cek contohnya apa? Enek dagelan jenenge Yatimo. Ya temen ya. Yatemin keliru. Sak wulan prei terus Mas. Full. Londo diperankan oleh saya sendiri. Sapa jenenge? Cak Cemplik. Mboke Sarip diperankan oleh Ning Probo Rini. Adapun penjaga genset Sapa? ngateko. Nyi Liti. Mas. Kok ora metu ning panggung nek genset tok. Pengen metu ning panggung. Ya apa kok golekno anu Terang pengen metu. dapukan ya. Macan diperankan oleh Nyi Liti. Macan ngerau raimu ya, Ya kok, pinter Oh, kok. iso. Ya nek kono aku ya Saibi. Paidi. Lah apa? Paidi. Heh, Paidi kuwi arep Paidi. aku Sarip bae Sarip. sik Jaluk udah iki. dapuke Pak Idi ki mutung kok Wis kene. Piye? Apa Bae. kene? Awakmu Sarep. Pak Idi sapa to, Pak? eh Pak Idi sapa? lah aku ki lho kok dadi Pak Idi ki mutung Berarti awakmu pengen dadi Sarep. Sarep, aku- Sarep yo dandane lanang. Rol aku rol. Aku tak dadi londo. Dadi londone sak Sak koncoan. koncoan. Boy Sarip Ning Probo ini. Selamat menyaksikan Lodrok Sekar Gadung. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa? Para pelayan. Lah adegan siji apa? Urung diomongne. sing mlayu-mlayu ki Sarip Sarep. Lah iki kula Sarip. Lah niku Sarep, Pak. Sarep, Pak. Dadi Sarep niku. Piye mlayu mbok sing ngapi tak contoh mlayu mbok ya lagak. Lah, Sing- nek mlayu kok wong kobongan. Iki karo wedi to, Mas. Sing mibawani. Sing mibawani Sarep percaya Probo. nek awakmu ki Sarep. rada dicincing ki rada dicincing Ojo ki. cincing. Kurang keduren Ya ben kita anu Saripe to, Mas. Yo, cekok. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Ana apa? Bar gondol pemean nang. Pancene yangkrek wodo. Wis nguber aku. Kurang keren suaranya kurang gede. Jiar. Ngono lho. Awakmu malah kekerengen. Kurang gede. Kurang gede. Pancene ro. Iki warok ngomong. Ento. Iki Sarep. Sarep. Lah jare kurang gede. Londo keparat biajingan. Londo keberat. Ya jingat dan londo. Wis nguber-nguberan ning Sarip. Ora ngerti Sarip iki jagoane. Ndi etan apa kulon? Lor kali.
Kali. Edan kali. Londo. Yen wani musuh Sarip. Iki lho musuhmu. Mbok. Ono apa, Nak? Tulungan aku, Mbok. Aku diuber-uber karo Bang Titil. Londorip. Sorry, Pak. Aku utangku akeh aku melu Bang Mekar iki diuber-uber. Aku diuber-uber londo, Mbok. Awakmu diuber-uber londo. Iya, Mbok. Gak usah kuatir nek sik ana mbokmu, awakmu sik aman. Iya, Mbok, tulungan aku, Mbok. Awakmu cek gak diuber-uber londo. Mlebu, Mbok. Sing Aku mlebu, Mbok. mlebu. Tak mlebu sik, Mbok. Matane. Mlebu nang jero kono lho, ndelik singitan. Rumah aku mlebu ning jero kono. Mlebu rono. Ning kono, Mbok. Ning kono. Aku tak delek sik, Mbok. Tulungan ya, Mbok. Iya. Apa benar ini rumah Sarip? Nggih leres niki Pak, daleme Sarip. Lah kula mboke Sarip wonten napa? Oh iya mbok nih Sarip. Ya sini mboknya Sarip. Nggih. Sini dulu Pak. Londone bar mendem. Wes. Londo kuwi ya sing saya Londo. Sampeyan rene ana perlu apa, Pak? saya ada keperluan ambil Sarip. Hari ini harus ketemu sama Sarip. Di mana Sarip keberadaannya? Kula mboten semerat Sarip ten pundi mboten semerat. Sik Mbak, sik. Mas, Luwe Mas. Lek delok iku ning ngisor. lah mari pelawayan aku luwe. Lah kok iso mangan jajan. Mangan Tapi ra ketok nyambuk kowe ngerti aku lho. Oh iya. mboten semerat kula Sarip ten pundi, Pak? Iki pinter-pinter. Kamu pasti bohong. Kalau kamu tidak mendudukan Sarip di mana, akan Kami hajar, tapi kalau kamu menunjukkan di mana keberadaan Sarip, ini ada uang. Loh, Kamu akan ya saya napa? kasih bonus. Ya napa Pak kula lek mboten dudohi Sarip? Kamu akan kami hajar. Kami hajar, kalau mendudukan Sarip akan kami kasih uang. Bosok kok menduduhkan gitu. Kalau tidak Menunjukkan. pukul. Menduduhkan. Lek dituduhi aku dikei bonus. Bonus. Lek gak dituduhi aku dipateni. Akan kami paten. kowe aja gelem nek didudui londo, tak dudui dhewe ae. Kasih tahu Pak. Diwenehi ngerti. Dikasih Beri tahu Pak. Dudoi. Walah Pak, sampeyan niku teko-teko rene enggak? Disanteni sing kewontel pokoke. Gurih. Ini apa? Kowe ini jero. Walah Pak, orang sepisan naik kok. Gimana kamu Ya, mau aku melawan maaf, kami? maaf. Kamu berani sama Kamu kasih kau, kita kasih saja. Bonus. Berarti kula lek dudui dikei bonus. Bonus banyak nanti dari kita. Lah niku Sarip. Kurang ajar Sarip kamu. Ini kamu. Rep. Sarip. Kok menengahnya apa we? Kok menengahnya apa? Kowe ora nyawang to? Enggak apa? Aki reca pentung lho. Kamu mau jadi Sarip. Apa ya ini mboke kok iso disogok? Oh, ini Sarip dia ternyata. Ayo kita hajar, kita bunuh. Kamu berani sama Londo. Kamu akan kami hajar. Kamu berani kan? Selamat seru kamu mandi be. Kowe bangsa Londri. Kira kumbang. Landro. Lah aku bendino nyuci lho paring. Ande lare lho iki kan kumbahan. Hei, Landri matane. wis mbok apa nih, Mbok? Kamu berani sama Londo? Mbokmu sudah berada di pihak kita. Kita akan tangkap Sarip, oke? Urane ya Rep, urip sepisan kok ya disenengno. Ajar. Ayo kita hajar. Kamu berani? Mati ora kok. Iya. Ya. Yo. Ya. Yo. Yo. Ya. Yo. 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 Ya. Yo.
Sarip ya ya oh ya yo terus modar wes Sarip ya oh terus Sarip yo Pak lek mendem ning ngisor Pak. Nek kok wis mari apa gak jrok. wes tolong ngajar Bapak, Ampun. obat Anda habis ya, Bapak? Minum Proklin. Proklin opo? Kok kene perangi ora kok bengok-bengok arepe dhewe iki lho. Kok niku ya ngono lah apa mbokmu kok mbok antemi ya? Lah mbokku apa ya enek disogok karo lombok oleh Sarip kudu wani mboke kudu mbelani Paling Mbok kaya. belani aku. Ya. perang balik londo mati. Hei, go. Aku pura-pura mati. Kalau tidak dengan cara gini dia tidak akan mati. Sarip sudah menjadi bangkai. Sik, ceritane Sarip kuwi nak krungu suarane mboke apa ora ya tangi to. urung dilompati kok Anu. Nek mbokmu sik ana nak enggak usah kuatir nak krungu swaraku terus tak kei petung langkah tak langkai nggo awakmu kon iso tangi nak. Sarip. Ping 7. Mbok Sarip lek dilangkai iso tangi aku engko ya langkano ben tangi Iki lakon Sarip lho. Sarip lho Pak, iki Sarip. Tangi urip maneh Pak Dik, urip. ora tegese aku ya nunut kok langkano Ate urip niki. Kaya melok bareng apa? Saksine wong sakmene kae ya urip ya 1 2 3 4 5 6 neng dhuwur rada suwe nah kurang piro ndo Kurang siji, Mbok. 7 langkah 7 Sarip Mbok Sarip aku tak mlumah diluke kaya kuwi mau ya Oh sik. Gini melok lho Pak Minto. Jim. Tangi tenan kok. Sing tangi gak kok. Sarip Aku mau dadi Sarip. lha ngapa Nyapa? Lah malah ora tangi, malah sing ngisor sing tangi lho, Pak. Lah apa ini lho mboke nglangkai. Bah, mbok sesuk dicukur to. Nyapa? Mbok lawa tok. Mbok kira gua. Wis kurang ajar. Lah apa mosok yo ning dhuwur kok rai ku pas lho. Basuk. Kuwi ngono. Ha iki dipangkas rambut. ya gak ngono kuwi simbol bahwasannya iku mboke Sarip iku kaya nggambui nah donga sing mustajabah ki dongane wong tuwa wadon iso pikiran Nyapa? Rumbuk tenan. Iki nek ora karo gunting taman ra iso lho iki. pancen nuwun sewu lho Pak Kuwi rumasane rumput lapangan ya. ya sepurane pancen aku Ngapun, gak katokan terus perange ndi ki lek bedil-bedilan Niki lha niki mau sampun mosok mek pisan Becik melih nek. Sesuk ae Pak nek Pak. mati ora Mati nek, Pak. lah dalah Ayo Pit. tanggung jawab Ayo Pit, nganu langkah ono Pit. Pit, no pit. Pipit iki lho Pipit. lho ya mboke Sarip Aku wis urip ae lah rasane. mlumah mati Kegeden lho Pak. ora pokoke kudu mati dhisik Kocape iki pengasuhmu lho. lek wis ping pindho mboke Sarip ora mandi digoleke mbok sambung Nah. iya apa nah Sik to, sutradarane iki lho sapa to? Mosok yo Sarip kok duwe mbok sambung, Pak. Awakmu ora ngerti. Biyen iki mboke Sarip didemeni londo mati akhirnya. nah Awakmu ora ngerti lodrok gaya baru. yo mboke Sarip sambung nglumpati Saripe ben tangi neh yo Lah. ping 7 Lah karo pas idegan pas ndase, Mbak. rada cincing Dak cincing sithik. nah Masalah. Lah iki lho. Ayo. Ayo. Terus sik Sarip. lek mati ki menang ora kena tengah-tengah Sarip urip ya nak ya Siji. loro telu papat 5 6
Nyapa? Gebres. Mambu jajan pasar. Kok iso ya? Piye? Wis mau wis tak Gak jaluk. sepajane, Mas. Gak jaluk ditembak londone. Ora. Kapok, Mas. Lah ning mripat kok Nah, Ana sarip kok. dadoske tembange lali janjine langsung dados Mbak Imas. Coba Mbak Mita karo Mbak Diah uga Mbak Hani langsung dados yo. Lali janjine wis diaturke karo panjenengane Mbak Imas, Mbak Mita, Mbak Hani uga Mbak Diah. Nggih. Mak Cangi kali badhe matur dumateng sedaya warga masyarakat dusun datar Putuk Rejo menawi Mas Percil mboten saged rawuh amargi tasih sakit wonten teng rumah sakit. Gerah Wonten napa, Mas? ing Aminah. Nggih. Gerah napa, Mas? Niki kan pun dites kalian dokter di USG Di laborat. di lab Nek nek penyakit gemar menggambar Gemar menggambar iku apa to? Sing piye? sing dicokot nyamuk ki lho Demam berdarah. Berdarah. niki lho demam bergairah niku Demam berdarah. Alhamdulillah sak menika datang rumah sakit jajane pun kathah. Kok jajane? Paling enggak iku wis oleh Sudah 10 pemulihan. hari pemulihan. Nah, Untungane mawon. saking perangkat desa nyuwun pangapunten ingkang agung mugi sedaya masyarakat mriki pancene ngertine bintang tamu bengi iki Cak Percil CS. Ya. Trombosite piye Mas? Trombosit. Winginane aku ngendangi ana Aminah Nggih, trombosite sih ana 48. Niki wau mandhap malih Pak. Niki wau 35 medun neh. Akhirnya aku teko to munggah dadi 49. Terus Langsung pak geger sampai salip-salipan 36 48 akhirnya 51,5 Oh, dadi saiki. Kowe kaya kuwi kon nganu to. kuwi trombosit apa pemilu? Tak tonyo lho kowe. Tak tonyo lho. Nggih nyondonganipun mawon dumateng para rawuh sedaya. Muga-muga ndang diparingi Diparingi sehat. saged ngibur warga masyarakat malih. Ya. Waras yang penting panjenengan ugi ngoten jaga kesehatan niku wajib, jangan lupa. Ini pokoknya Apalagi musim hujan ya Mas ya. Rawan nyamuk, demam berdarah disebabkan nyamuk Aedes aegypti. Jaga kesehatan. Kesehatan nggih Pak. Ya. Pomo cahe delok bengi iki sindang sehat nang waras wis dinteni Mbah Minto kabeh masyarakat. Ya. Oh, mau ada melu mau dadi sarip. Wah, ngerti gua garbo. Sapa? Pameri. Dibablaske le seneng-seneng nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung, Mbak Diah kaya apa tembange lawas gethuk diaturke. Yo, dados Mas. Asale saka Gethuk sak pupung, bablas, jaipongan, walang kekek. Gandengi Mas Rentem.
Sentem Mas Cempe Mbak Proborini nyiliti mangke dipun bablasaken season kedua wanci goro-goro kula tak nutuke lakon panjenengan le keparang pamit dhateng warga datar Puthuk Rejo nganjuk nyumanggaaken nggih tartamtu anggen paring lelipur kathah kirang kathah lepatipun nyuwun ganggung samudra pangaksami nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun kok iso nyuwun rayuan njaluk ganggung mlaku Njaluk gang doli apa piye? Kosok gang. nggih matur apa ple kula nggih semanten ugi Pak Minto mewakili Cak Percil CS mbok bilih wonten sarusi kuduna dukap nyuwun gunging samudra pangaksami ya Mbak Probo Kula simpel mawon Pak De. Nyuwun nyotro. ha nggih ya paling tidak kuwi apa selamat sing Ya nanggap selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nontok, selamat sedayanipun. Ingkang ora liwat baku. sego kupat sego liwet ora liwat andum slamet Amin. Ayo nduk nderek gustimu ayo ndak derekake yung kandhane kang